Kayak pitik kalkun iki. Kok nangis. Lara lo cok. Ayo. Kowe minta sedeng ora? Lakune iki. Sedeng. Lha iki menapa panjenengan tak omane kok warno sakit terus sing mana kula. Dangak. Sok keri. Seraginan nggih. Sembarang. Sembarang. Lagu sembarang kok enak. Alah sakarepmu. Awak Indonesia kelas dunia. Monggo. Cak Jo kritik Jo kluduk. Monggo. Isih, talan. Isih. Yo. Alhamdulillah. Rene. Pak Cotop sobek. Wong kabeh kok ana wetan ya ngulono to Mas Jo. Siap. Sinjan barang ku rada nyedak ngulon. Halo Pak Cotop mabuk lho. Nggih, pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cak Jo klitik. Percone gentek riyen nggih, Mas. Oh nggih. Trah isih. Mengke ndak kaya ndakel ning tengah jalur gasa mengke. Kaya ngeten nih kok iso. Alhamdulillah. Sip, Pak. Kok sik rada akeh. Wau, Pak. Lah saya gede to. Wah, jan. Lah niki terakhir Pak, ampun telas Pak niki. Mulane kula iki paling gedeng karo wong tuku mercon iki padha karo wong sing ora wani iki wong tuku mercon. Lah ngopo to, Mas? Lah tuku disumet tinggal ngalih ora ditunggoni. Loh. Kowe jane dan po wong mercon nek ditunggoni mbledosi cengele sing nyumet kuwi po. Alhamdulillah Mas Marsudi. Inggih Cak Jo. Maosaken syukur dumateng kersanipun Gusti Kang Maha Agung. Syukur alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah wa syukurillah. Ing dalu menika Bu Eli kalian Pak Darmaji ngentekke ragat golek nikmat ben slamet donya akhirat. Insyaallah adoh saka laknat Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Niki dalu kula nderek panjenengan sampun makaping-kaping kula angen-angen ditemukan wonten ing Pengkol Ponorogo Mas Gurit. Anu Mas Marsudi. Inggih alhamdulillah. Dalang sing kondaki yo mek Mas Marsudi karo Mas Gurit. Cakep. Lambene kisinan ngono kuwi. Matamu. Kaya kudune iki setidaknya tuh ing dalu menika matur suwun anu Mas Sentu. Matane tak tonyo tenan kowe kok iso. Lek kleru kuwi ra apa-apa lek kleru. Ora ngono kok ben adil to kowe. Iya. Apik nutupi kancamu kok. Atur nuwun. Mas Marsudi. Nggih. Sopo? Mas Marsudi. Lah ngono jelali. Kowe ngrasake. Kowe aja main-main lho ning kene budhe iku nunggoni kabeh lho iki. Mangsa ndelok wayang ke jam 5 mau nganti blobor wedake iki. Ora ngerti apa kowe. Mula alhamdulillah Mas Marsudi macane yo limbuk. Nggih. Ngeten men wedine mbleset aku. Dalu niki kula Prayo sing sampean emong ki pirang-pirang sing sampean dereki pirang-pirang kok Mas. Nggih leres-leres. Mula sak wong sawangsulipun anggenipun kula nyambut damel pun dados renane penggalih lho Mas. Mboten napa-napa. Yen wonten kladuke ngatur kula anggenipun derek panjenengan dalu niki. Nggih. Niki pokoke bengi iki tasyakuran. Tasyakuran Tasyakuran kang putra ingkang dipun ninggaken wonten ing Bali Wisma
tumuju wonten ing samudraning bebrayan andhem katresnan pun Mbak Devita Putri kalian keng garwa Prakayoga. lah niki pas mula niki enak ora dirasake dhewe enak dindum karo keluargane lan tangga teparune insyaallah Piyayi yang seneng berbagi kebahagiaan ing benjangipun dipun gantos kebahagiaanipun kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Mas. Mula alhamdulillah dalu niki papan panggenanipun kaya ngeten niki siji mantenan loro ngresmekne omah anyar niki awake dhewe kudu melu. Ngresmekne Omah anyar niki ta. omah anyar. Lah niki lak teng ngarep omah. Kok gek kadone manten to Mas. Ah niku Mas Suwung. Lho niki to Pak. Ah, muga-muga ing bincang saged wonten ingkang mapan panggenanipun. Nggih, nggih. Nggih, mula Mas Jok Lutuk tetep derek mangayu bagya. Nggih. Kalau Pak Darmaji kalian Bu sinten Bu Eli, beliaunya lak wonten Singapura to Mas. Nggih, ingkang wonten Singapura menika Mbak Eli. Nggih. Garwanipun ingkang nami nggih menika Bapak Muhammad Syah. Muhammad Syah. Muhammad nika nulat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Syafaatipun mugi-mugi lumeber tumuju wonten barokahipun Piyayi Pengkol Ponorogo sedayanipun. Allahumma Amin. Mula Mas Kluthuk niki anake nggih kaya Pak Muhammad. Oh ngaten. Nggih no, Muhammad niku lafate lak kepenak Muhammad. Lho Nggih. penak. Anak kula sing nomor 2 kula jenenge Khairul. Heeh. Sing nomor 3 menika Angger Yasin. Lho. Wah lho kok Lho, kabeh lho, kok kuwi lak ya membawakan agama Lho, Islam. ning lafat kepenak nggon tajid. Anakmu ya mbok jenenge ya? Tak jenenge ya. Sinten? Eko Saitonirojim. Lah niki. Kula bapak Anake Kluthuk kuwi. Nggih, mula bapake kaya jenglot ngeten niku. Mula anu sampean wae sing ngomong coba genti. Ya. Pak Gatot ya ben seneng ngono lho. Loh iya no, sing ngomong kudu aku. Sapa ki? Wah kok Pak Gatot. Pak Cotop. Aduh. Ki lek omong ra pokro. Dalang ya kleru jenenge wong ya kleru. Apa ya dagelan ki cangkem ra entuk kesel apa? Mangsamu, dagelan iki kesel e cangkem mangsa. Lah nek kesel bakal budal kowe. Ha piye wis lunas e. Nek ra lunas. Nah terkenal bintang tamu Sambeng kira Pak Cotop kuwi. Lah kok saged Dados ngeten anu, nun sewu Mas Nggih, Sudi. Jadi kula niku nun sewu. Kula niku dugi ngriki menika setidaknya tuh saya sudah menganggap keluarga kalih Bu Eli. Nggih. Alhamdulillah. Bu Eli menika kalih bojo kula menika satu circle, satu napa ngaran niku? Satu wadah. Satu wadah. Karo garwane sampean? Menawi Bu Eli menika datang Singapura, bojoku menika sing ngechat. Dados Sing ngecet ning Singapura, Bang. nggih. Bu Eli menika Singapura, lah bojoku sing ngechat, lah sing borong menika Mas Marsudi. Lah kuwi kok entek-entek aneh. Ora kok tegese Singapura ora Singapura ki ora. Singapura ki nggon luar negeri. Iya, iya. Manca negara kono. Adoh lho, Mas. Lah iki ngono. Dalu niki lak nderek seneng Mas. Lho, Nderek nggih. bingah. Nyatanipun para sinoman kadang-kadang nem-neman wonten ing tlatah ngriki mboten wal saking Piyayi kutha Mas. Nggih. Walah. Nika le, griya nika le. Griya nika pundi Pak? Wetan nggih. Wetan. Wetan nika peh ya ampun, soto metu, rawon metu. Sembarang tokke teh kopi turah blawah. Ya mek sayang sitok Mas Marsudi. Sayange apa, Mas? Lah pas gonku sendoke renek. Ngono kuwi rawone dipuluk. Wong gawe duduh e. Ora apa kok duduh diseruput. Ngaturke panuwun Mas Marsudi. Sembah nuwun Mas Marsudi. Nggih, Mugi-mugi Mas Duduk. ngeten. Dadi ngeten. Pripun. Niki Sik bos sik. Gak powe enak ngene. Jenengan timbang madhep rono nggone kurang kono lho loro. Sampeyan ki ngono nyaput kok ndelik. Ben rono didom. Mangsane. Ayo sing tuwek rono. Sing nom ning kene. Iki cah cilik barang yo melu ki. Kowe iki kleru. Apa? Sing nom ning kono. Terus Sing tuwek mulih. lho. Yo ben derek kerja kok. Iki lek hawa adem ngene yamene gampang masuk angin. Oh iso. Anu sik kene dindom Nduk. Sampeyan rono, Nduk. Ben kena nggih sawang-sawangan. Ayo kono. Wong kok ming ngrusel wae kok iso. Rene. Rono. Ben penak Kono. Nah, ayo 3 rono ben kepenak Mas Marsudi. Tata panggung itu harus dikonsep, Mas. Ngriko lek kosong. Jenengan niku nggih ngoten. Ngeten iki jenengan niku pun padha karo betak-betak le Mas. Sinden sing ning kono akeh. Lah nggih. Jumlahe pira? Nduk, Enek sinden Mas Marsudi siji ora kek panggung. sinten, Mas? Iki klambi abang iki.
Ambang mripatmu Iki dulure kok Singapura. Sapa kuwi? Iki. Lho iya. Iya no. Masya Ini Allah. keluarga besar dari Singapura. Pancen saudara saking Singapura nggih kathah kok, Mas. Nggih Mas. Jadi ngeten iki lho Bos. Jadi ini menunjukkan bahwasannya Bu Eli Nah, kuwi anggone nandul silaturahmi karo warga masyarakat Singapura, iki ora gemen-gemen, nyatane tamu saka Singapura sing teko ning kene iki yo oke ra umum. Oh, ngene lak nyenengke to. Nah, Tapi nyuna pirsa kena seneng napa seneng? Iki malah wira-wiri malah kaya Nah, sinden kirene. diobrak. Oh Spanyol. Oh. Rene, ayo Nduk, prigel sini, Nduk probo rene. Kel. Iki jane Hani kan nyandi kuwi. iki jane sinden gawanmu akeh iki ape minggat piye iki jane? Lah teko kulon pager ilang lho, Nduk, Nduk. Ini, ngono lho. Ini. Nah, Iki soalnya ana wong luar negeri. Beautiful. Ngono. Nel. Lah- Spanyol. Wah, lah niku Spanyol, lah niki sepa malam, sepa siang, sepa geti yo iki kok. Bangsane. Lah nek ngeten lak imbang to Nah. Mas Mar. Alhamdulillah lah ngeten lho. Nah kuwi. Kan yo mesake. Pilih sing delok ki yo melu seneng kok iso. Wes. Nah wis Wis. ngono papat. Ana jiro lupat mo 6. Waduh. Gadil. Gak- Gadil. Kono 6 Sitok, kene sitok, papat. sitok, sitok, Tambah sitok. sitok. Gadil iki. Rono. Wih. Udah rono lho. Rene. Manut to. Oh, sinden genah liyane seragam ra seragam dhewe. Kene kok glondang? Kene. Oh iya bener Mas, bener. Delok sik tonton. Iki pas kene. Nah, lho, lah ke pojoke lak ya ora kepenak to. Lah kene lak ya pas. Anu borono, Nduk, rono. Nduk. Ora penak. Rono. Kowe iki yo ora paham kowe iki yo. Piye to iki? Kosonge kae lho, ombo kono kae lho. Kok malah mbok kon rene iki lho. Ambo kene ketutup musik wis cukup, kono lak ra ono to kok iso. Kono lho. Rono. Sing bener nang ndi? Wis mlu mau, Nduk. Tak nggih sawang-sawangan ngene lho. Nang ndi nang kono ae lho dadi cek gak jonjeng kanan kiri ku kompak. Ora ngonone nek kono ki lak papat, Ngene. kene 6 lak ora adil to kuwi. Yo gak iso lah Mas, aku nggo kono jomplang, aku kono jomplang. Kan yo enak wis kanan kiri oke. Kanan kiri oke, keseimbangan atau balance. Nah. Ini harus diutamakan. Yo gak iso masih ono keseimbangan ngono rek. Loh, Aku tak- kan yo padha-padha. Tapi ketake glondang kono kuwi kudune ning kono. Lah Nang kok kono. Iya. Terus aku lek nang kono, nek kono terus koyo bolong jarene sampean, aku kon balik kono maneh. Matamu gak delok. Riwa-riwi, riwa-riwi lho aku. Ayo. Ngene. iki aja main-main. Yo iki lho. Wanita piningit yo iki. Hati-hati lho, Jo. Ketoke halus ning roh ngomongno koyo singa kae. Was, jan tenan. Gak perkarane ngono Ngene. enake nang ndi ki cak aku lho Ngene. ndi. Sing apik awak ning lapangan kene tadi. Yo aja to. Wis kene wae, kene Dok, kene Dok. Aku tak nang kono ae lho. Ora, kene wae, kene. Kowe aja nang kene, Nduk. Mari keri aku, Nduk. Mari keri aku. Ampun ngoten to. Oh alah, tibake ya iki lho. Nang ndi aku nang kono ah? Yo ning kene wae. Ben kena lampu. Oh iya gak apa-apa dadi Nah. ben koyo reca loro. Kene wis gampang keri kok malah cedek ki. Ya apa? Ya apa iki aku mulai lho. Aja mulai. Model. Kono ya. Nang ndi? Kalau. Kowe rene terus rono. Kalau. Bigel. Rono. Rene ambek Rono. Wis manut to. Nah, Beh. rono. Loh. Sing gendang kok mbok bok iki jenenge mbok bokongi ora oleh ngono kuwi. Terus Kalau. Ono Bon. Jangel-angel to Bon ditata ki. Iki jane sinden apa bakul kopi kuwi jane. Kopi. wis ya deal kene ya. Wes ning kono. Titen ana ate ngongkon Wes, pindah-pindah ya. kowe ning kono sing genteni sing kosong. Ren, kowe pindah rono, Ren. Pindah rono. Gok ren mbok guru kan rene. Napa? Iku mbok gok ren diperkosa sak menebane. Mangsa Manten Mas. Ngeten jane tutur betul. Dadi manten menika nun sewu. Antarane penyebun Mbak sinten wau? Mbak Eli. Kok Mbak Eli to? Sing mantane to? Nggih. Mbak Devita. Mbak Devita kalih Prakayoga. Prakayoga. Ayo Mbak Putri karo Mbak Mas Yuga. Niki sing nembe ditemokne nggih nika kala wengi lan ugi wau. nggih. Saya bisa menekankan lan niki pitutur Mas.
Nuturi kanggo tematen kekarone. Iya. Yen iso, manten kuwi jangan sampai terkontaminasi dengan hal-hal utawa media sosial utawa dunia digital. Kok saged, Mas? Iya. Mergo saiki lek manten, kadang-kadang nun sewu. Dadi manten ki yen iso dadi manten sepisan nganti selawase. Yen iso picekno matamu, bedhekno kupingmu. Nggih. Ya ora? Leres. Aja nyawang wong ayu ning jaba, kowe kudu duwe prinsip asa ayu-ayune wong ning jaba, sik luwih ayu bojomu, kudu duwe prinsip sak ganteng-gantengi wong ning jaba, luwih ganteng bojomu dhewe. Oh ngono ya Mas. Lho nggih no. Ki nun sewu. Mergo kula niku nun sewu, Mas. Kula niku rumah tangga menika nun sewu. Kula niku pun 15 tahun, Mas. Wah, sampean 15 tahun. 15 tahun. Dan alhamdulillah kula niku ora tau geger, Mas. Ora tau geger ora tukaran. Mboten tau. Sebabnya, Mas. Mergo aku dikaro bojoku. Sing siji wedi, sing keloro sungkan, sing ketelu menghormati. Kudu ngono. Itu harus ditanamkan. Emansipasi kok. Iya. Dadi bojo niku kudu diunggahne derajate. Heeh. Niki contoh, Mas. Ya. Nun sewu niki ora nuturi. Dadi ora nyawang rupa ya. Iya. Nun sewu iki kita harus mempunyai moto bahwasanya happy wife, happy life. Wah, apa kuwi? Kok bahasane Inggris? Sesek kuwi mbok nek piyayi Spanyol kok iso happy life, happy wife barang kuwi lho. Apa kuwi? Happy wife, happy life. Sesek alon lho. Happy wife, happy life. artinya Bahagiakan istrimu, insya Allah kamu juga akan bahagia dan keluargamu akan bahagia. asoy. Ya iki lho sing apik ngene iki. Kata-kata yang bijak iki yo ngene iki. Happy wife, happy life. Happy life. Bahagiakan istrimu, insya Allah keluargamu akan bahagia dan kamu akan bahagia. Apa. Karena tujuan kita akan membahagiakan diri kita sendiri dan membahagiakan keluarga kita. Alhamdulillah. Iki sing paling utama, Mas. Ya pancen ngono Kang. Lho nggih. Dan yang paling utama menika baksone pun medal. Ini yang harus kita tanamkan. Iya. Bahwasanya bakso menika walah pendele kok cilik-cilik to ya. Ki mau jane ki yo ngopo. Lho ngene iki pancen penak-penak. Lah ngene. Happy wife, happy Happy life. Nyenengke keluargane. Yo nyenengke yen kowe iso nyenengne bojomu, insya Allah kamu akan bahagia dan keluargamu akan bahagia. Tidak melihat dari wajah ataupun fisik. Iya, tapi lihatlah dari dalam hatinya. Itu dalam bahasa Inggris mengatakan don't look from the outside but from in the heart. Wah, apa kuwi? But look from in the heart. Apa Kowe ndak nutut kowe. But look from in the apa kuwi? Don't look from the outside but look from in the heart. Jangan melihat Dari sisi luarnya tapi lihatlah dari dalam hatinya. Ape. Wong ki deloken ngarepe, wong aja delok ngarepe ning deloken atine. Iki nun sewu. Mulane wong ki aja ndelok saka tresno. Mergo tresno ki paribasane baksone kok akeh men dudu iki bahasa. Matane kuwi ganggu panganan bae kok. Ya akrek kene ndagel lambune ting selenting ya. Anu we Mas. Mas aku anu ya aku gak nggih kecap. Alah contonge kok iso. Kecap ora ki urusane sing ladeni kok iso. Ngono. Ngene Mas. Tresno ki ora nyawang. Ora nyawang bakso mriko. Weh, malah ora fokus. Aku malah ora fokus ya Mas ngene tadi. Ngene. Pancen ya. Ngene. Bakso ki aja didelok saka panganane. Ning bakso ki pitutur kanggo temanten kekarone Mas. Kene nyilih sitok sih. Nyilih sitok. Lho Bos. Wong nggih. Enten bakso niku. Sik, iki tenan serius Mas. Loh. Dadi ora kok tutur-tutur ming pituwah ora. Panganan iki kena nggo. Wong Jawa ki aja ninggalke Jawane, wong Jawa aja jahat, wong Jawa aja jahil. Bener. Mergo sasmita ki wong Jawa ki saka ngendi wae. Paribasane kowe eling ora? Yen enek lintang jumlorot kuwi ya sasmita kanggone wong Jawa. Ngono ya. Kabeh ki sasmita. Nek umpama bakso ki sasmitane. Bakso ki saka tembung bak karo so. Bak ki saka tembung bak. Bak ki bakti. Tegese dadi anak kudu bekti karo wong tuwa. Wong tuwa kudu iso anak kudu iso nyenengne wong tuwa. Mergo enek kata-kata wong tuwa mesti nyenengne anak, ning urung mesti anak iso nyenengne wong tuwa. Alhamdulillah. Kuwi ya. Lho iya, bakso wong tuwa siji iso nyenengne anak 5, ning urung mesti anak 5 ki iso nyenengne wong tuwa siji. Oke ning ya sik ana sing bekti. Lho iya. So ki saka tembung salat utawa manembah marang Gusti miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Iki lho, ming perkara bakso iso kaya ngene kok. Mas, jabarane apik. Lho kene Bos. Wong ki oleh budidaya ning kudu manembah marang Gusti karya jagat miturut karo kepercayaane dhewe-dhewe. Baksone nggawe pentol. Nah. Pentol. Ayo. Omong kowe. Pen menika penting, Pak. Sing paling penting ya kuwi keluarga. Wong ki sing penting keluarga. Wong dadi rabi ki tidak membedakan, tidak menyatukan persamaan, tapi menyatukan perbedaan. Pen ki penting awake dhewe wong lanang ya penting cedhek karo keluargane wong wedok, keluargane wong
Wedok Wedok ya kudu cedhek karo keluargane wong ora lanang. mban cinde mban ciladan. Iya, Pen ki penting. penting. Tol. Tol. Tol menika saka tembung toleransi, Pak. Toleransi menika rasa. Rasa siji lan siji ini kudu nyawiji dadi siji, hidup berumah tangga untuk membina keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Wontenipun pentol lajeng dipun campuri kalian tahu. Tahu menika saka tembung ta menika takwa. Wah iso ya. Wah iso neh. Hubungan iya. hubungan silaturahmi iki penting hablu minanas hablu minallah. Loh bocah ki jan omongane kok tastes. Ketok nek luwe tenan ki. Ya. Tahu pentol wis njur diwenehi mie. Mi menika mikir dadi rumah tangga ki aja mikir kepentingane awake dhewe, yang yo kudu mikir kepentingane keluarga. Alhamdulillah. Tuh. Mine rupane kuning. Kuning ki saka tembung kuning. Ayo. Kuning, mine rupane kuning. Kuning. Ku menika saka tembung kumpul. Wah. Dadi manten iki kudu kerep kumpul karo keluarga, Pak. Gatuk. Ning ki ning ndi kudu serawung. Metu wong, Wong loro, dolan wong, wong loro, maem wong, wong loro. adus wong. Dewe-dewe. Loh. Lah kok wong ra loro? Lho klek kongset cilaka lho, Bos. Jangkepipun bakso menika dipun paringi sledri. Sledri. Osane sledri. Lha iki ana sledrine kok. Sledri. Piye kuwi cacah ya paham. Sledri. Slem. Iki nggih gawan manten Ya. sok kena kanggo penguat. Sledri. Sledri menika saka tembung slem menika slenco. Dadi wong ki aja slenco ing tembung. Dadi wong ki aja mencla-mencle. Yen iya ya ngomong iya, yen ora ya ngomong ora. Lho kuwi lho Mas. Sledri. Sledri. Iya, driji. Wah, drijimu iku kudu mbok nggo apik. Paribasane driji petunjuk ya dinggo nun sewu pas salat menika fil alamina innaka hamidum majid. Paribasane manembah marang Gusti, budidaya ben dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Atahiyatul. Iya, ora lutut kowe Mas. Iya. Wontenipun pentol tahu mie. Lajeng dipun pyur-pyuri nggih wujudipun brambang. Yo, sik enek. Ora enek. Brambang enek nyapa. Ora enek. Bakso ora enek brambange po enek. Bram menika saka tembung brame-rame, Pak. Brame-rame. Iya. Ngalor ngidul kudu brame-rame. Paribasane sepi ing gawe, sepi ing pamrih, rame ing gawe. Ngoten lho. Bang. Bang menika bangun katresnan antara siji lan sijine kuwi kudu dikuatne. Saiki duduh. Ah iya bener no. Bakso ana duduhe iso. Duduh. Duh menika sapa duduh menika kita wis gak panas blas duduh menika. Duduh lah panas iki. Duh menika saka tembung duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Ya. Lho ngene Bos. Dadi wong ki ora bedak-bedakne, kudu derajate kudu padha. Heeh. Duh Gusti, kula kok dereng diparingi menika. Wah mung sik enek adae jenenge mangkok. Ya aku mbok wis ngono kowe kutuk ya. Sik lho mangkok. Mah Moses. Kuwi iki adae ana mangkok kok iso. Mangkok menika mangkok. Ayo. Mangkok. Nggih to Mas? Nggih. Wong jenenge Adae kabeh mbok Mangki dadi manten aja seneng lenggon sing remang-remang. Kudu nggon padang mergo lek dadi manten kuwi paribasane wis sah kanggone keluarga, wis sah kanggone masyarakat, dadi aja didelik-delik kudu diketokne. Dadi wong seneng kuwi mesti tenang. Oh iya, dadi kudu ngono. Mang ya. Mangkok. Kok akeh men sing mbok tekokne. Ya enek gandengane kok. Gedeng aja niku. Sendok. Sendok nyuluk matamu ya. Ana suwi lho. Wong suwe kowe tekokno. Aku bakal mikir. Lah kowe wis kadung ngejak gawe kuwi kok iso mangsamu. Mula kersanipun jangkep Mas. Biar Abdul. Nggih. Ini mengke kula tak guyon kali si sinten Nduk Probal Wonten bintang tamu nggih menika Mbak Proborini kalih Nduk Legit. Legit wonten. Sragen. Saking Sragen. Ning gen kepenak sih. Kalih Mbak Prigel. Heeh. Si Prigel karo sapa kae jenenge si Proborini. Ini Prigel karo Mas Klitik. Proborini karo Mas Ludu kono coba. Kene Mas sepote Mas. Oh didom ta nggih. Oh nggih no, didom no, coba. Duduk sempek kae. Mongko ana sing nom ana sing tuwa. Nih. Wah, jan. Butane. Ayo. Kene.
Arep ngopo aja tak teko. Nduk. Mas Marsudi Nggih, dalem rupa nggawa rega. nggawa rega. Nek ngeten niki kaya kula kalih si Prigel niki Aha. cara Mas ngoten Mas sing super. Oh jelas nek Nggih. kaya ngono kuwi. Praba niku Pokoke 24 karat. ah iki Praba niku Mas nomor 1. Heeh. Ah nek nika Mas sepuan. Nika teng Pasar Pon Pojokan ngarep BRI. Ya mbak aja ngenyek kaya ngono Mas ngono-ngono iki bojoku lho ya. Mas ya Mas sepuan deloken raine masyaallah. Cintaku karo Mas Kluthuk deloken lho tanpa wates gak ana watese. Lah ya ngono ya Mas Kluthuk. Sampean dulur aja jahat-jahat. Ora Mas jahat. ya delok praen-praenane ku mesti dulur Kakang Adi. Betul. Kakang Adi. Aku oleh kakange sampean adike kan. Lah iya. Ning aja sia-sia iki masmu ya. Iki sapa? Iki masih raen-rene sampean percaya aku ganteng. Piye? Mripat-mripate pantes blalak-blalak irunge mbangir padha mbangire. Padha mbangire. Matane ya blalak-blalak, cangkeme Loh, sampean wis tata gingsul kaya ngono untune iki. Piye? Cangkeme kok joglo kecamatan. Wah ngenyek kae. mosok bojo mbok cangkem-cangkem. Ya saking tresna Ning Mas Kluthuk. ning lak ora sehati tok. Kae wong lanang ora iso ngugemi paugerane wong lanang tanggung jawab kok. Aku tak fasilitasi, bojoku tak sejahterake. Tak jak sehari 3 kali mandi spa. Lho kepiye? Loh, bojoku iki mandi lumpur iki sedina ping. Wong iki turunan kebo ya sini. Loh, sampean aja ngenyak to Mas karo bojoku. Omong. Bojoku iki kaya raya lho, sampean ngerti apa ora? Aku iki ditumpakne mobil. Sampean ngerti apa ora mobilku apa? Aku numpak Alphard. Sampean lu numpak apa? Ah, Mas, awak dhewe numpak apa, Mas? Iki malah medeni ya. Bojomu Lah ora apa-apa. Lah, delokan niku lho, Mbak Prigel karo Mas Klitik Alpat iki tumpakane. gedene sepiro? Alpat iki gedene sepiro? biasa. Alpat gedene sepiro? Ya, Bojoku gede iki penak, bojo ditumpaki. ngalor kidul numpak truk. Iki Lah numpak truk kok bangga. lho, lah Sing bojoku dibanggane apa? Kok kaya awake dhewe ya Mas Nek ya. numpak Alphard ki mlebu depot paling ora pantes. Pantes. Depot sing bintang 5 pantes. Mame pantes. paling dakno apa kae Spaghetti ya Mas. Fuyung ya. he. Fuyung he. Dodono Mas, dodono awak dhewe biasa mbadok apa? bintang 5 mbok pamene. Bojoku iki bendina ngombene bintang 7. Puyur Mas kuwi. Puyar, kok puyar? Gue ngempet luwe. Gue ngempet luwe ngono kuwi. mangsa Iki lho, takon numpak apa iki? Numpak apa kon rene mang? Iki jenenge wira-wiri. Riwi. Oh. Aku kaget tak kira ki menek bintang tamu dagelan nek. Mbak Kok ngono. Dudono suaramu nduk. Gen kaya-kaya kanggo surprise kanggene mempelai berdua. Soale Mas Marsidi ki nek pomo ngejak Marsiti sapa? Pak Sentur. Marsudi. Marsudi Mas, ya ampun. Ini timbang lali sikatane melu Masdi ngene. Ayo. Coba Dik. Peloke sak pira Mas? Pelok Mas, pelok. Bojo mele apane? Ya, sayang. Ini. Iya Mas. Tak pikir-pikir malah mlenu Pangkur, bojomu pangkur. kok. Duh. Bojo kula mbiyen iki lemu, Pak. Akhire kula suntik kuru, akhire awake cilik ndase bakal gedhi. Lah lak kaya katen bat to kuwi. Ayo nduk. Lho bojoku wae nggih kembang melati to kene ne. Kembang. Ah bojomu bawa kembang apa? Lah iki dilungkas dadi kembang amben. Iya. Mas, aja kaya ngono Mas. Lemak. Paling gak iku kembang melati. Kembang melati apa ngono. Sesuk iki kei kembang api nduk kene nduk. Dadi ben kok debus. Pangkur ya nduk. Ya. Nggih. Pangapunten Mas Marsudi. Nggih monggo. Iki aku duet karo Mbak Praba ya. Kenyeh. Pean duet karo bojone sampean aku keduet karo sampean. Heeh. Awake dhewe langsung segok keri-keri. Awake dhewe iki wong priayi ya nduk ya. Ora Wis kuwi andak. segak langsung. Coba nduk. Selamat berbahagia. Kaget aku tak kira lek selamat ulang tahun kami. Ulang tahunmu. Mas, kayak ngece aku terus loh.
Ngenteni aku terus aku Dani. Janu. Sik, Nduk. Ora wani. Sikile gede iki. Sikile gede kuwi. Sampai lek ono apa-apa, garda terdepan aku. Oke. Ya Pancen- garda Loh, wong kowe iki kaya gapura kok. Mulai ya garda kuwi kok. Mantane sapa jenenge? Mbak Putri kali Mas Devita. Yoga. Mas Mbak Devita. Mas Yoga nggih. Devita. Mbak Devita. Kali Mbak Putri leres. Mbak Devita kelawan Mas Yoga. Wis ngono Mbak. Mbak Putri sopo? Mbak Devita Putri. Mbak Devita Putri kalih Mas Prakayoga. Ora ngerti arek-arek. Lek trimo TNI enak apane? Iki lho, biyen AL. Apa? Apa? Angkatan Laut. Anggota ludruk aku biyen. Oh lambemu. Ya Nduk. Selamat bahagia. Terus ya Nduk. Kang Mas Yoga Aja kalah. dan juga Detail. Mbak Yu Putri. Bojomu Iya, apik suarane. Bojomu sapa gak? Sampeyan ndak kok bisa rungokke. aja ngisin-ngisini. Suaramu kaya sinden saka Solo, Nduk. Kaya pepundhenku Ibu Sunyahni. Iya matur nuwun ya Sampeyan Mas. aja ngalahne, sampeyan kudu koyo sinden sunyah nyok, ya. Nyahni, Mas. Sunyah. Sunyah ini digawe kuwi, awakmu kudu sunyah nyok. Sunyah nyok. Oke. Wah, lah kok irungmu gudi men sikmu. Kuali. Waduh, balik. Iya, sorry. Oh, irung kok kaya ngono. Suwira pedhok ngene iki aku. Jarono Nduk, rene Nduk. Ya. Iki garisnya beda. Pokoknya patesnya saka Mas Marsudi. Retrono iki ben kekuasaane kluthuk karo bulu kutuk. Nah, Lu kutuk. Oh elemen. Kowe ngelole piye? Ngelole. piye to kowe kok Kowe nglampune piye? Lho, nek ret ramene batese Mas Marsudi. Ya. Ret rene iki kekuasaane Pak Klitik karo Bu Klitik. Klitik. Lah kene. Ret rono kekuasaane Pak Kluthuk karo bulu kutuk. Kanan. Tak atasane. Iya, iya. Ngono. Kok ngelone bojoku blukuduk kaya kutuk benguk. Bangsamu. Kon kok ngerti aku pas kungkum. Muni blukuduk. Kon nginceng mesti. Alah wong bulu kutuk ki ora kok mengangine banyune tok njur sak ampase iki. Piye? Ora njur ora kepenak. Itu toh. Wah, apik suarane. Hidup yang baru. Loh, Dok, Edian. sayang. Iya. Terus bablas rono cedake ngesor lampu pasti ngesetru mendase. Ngono. Terapi. Bablas. Aku tahu ngomong yo. Sayang. Piye, Nduk? Aku sesuk mbok dijak jalan-jalan. Ayo, aku lah. Dipundhutke apa ngono ben romantis. Ayo aku lah selalu memberikan kamu yang terbaik toh. Wingi tak tumbaske limited edition ngono lho. Apa, Mas? Ageman ki mbiyen tak pundhutke saka nek ndelok iki. Oh ya iki. Iki sing tak pundhutke saka Swiss ya iki. Saka Swiss Saka iki. Swiss. Jarike teko. Kok Swiss kan iki? Swiss apa? Turu ning ilo-ilo Swiss ya. Mas. Wong ngamal apa jeneng mangan soto ning ilo-ilo lek Swiss. Iya sate, iya ngesor sini sate kopok ya. Ya. Panggilane sayang enek. Sayang. Aku ambek iki yo. Heeh. Batang. Tikus. Kita berdua adalah batang tikus. Terus no diajeng. Bu kritik. Kritik. Bu kritik. Membina rumah tangga. Membina rumah tangga, Kang Mas. Pancen sing diarani bojo ki BOJO. B ki berawal dari pandangan pertama akhirnya menimbulkan benih-benih rasa cinta. Iya. Oh, Oh, itu adalah orang tua maupun agama dan negara harus sama-sama merestui. merestui. J itu jadikan teman hidupmu sampai akhir hayat. Jangan saling menyakiti ya, Kang betul. Mas. Oh, no. Terus terakhir. Oh, orang yang kita cintai jangan sampai kita sakiti. Gitu. Ngono. Bojo ngene iki. Rungokno kuwi. Rungokno kuwi. Lho. Nyeneni aku sogrok kupingmu. Mas Kluduk. Diajeng. Sampeyan lak yo tresno karo aku
Jane ora. Tak kepruk ya ora raimu ya. Aku kadung tresno kadung tekake lho mbandani sampean. Oh, belani aku kowe. Aku mbok Ya pantangan kan tresno aku tanpa upama lho Mas. Untung malah biru. Aku Kak. semoga kekal berlimpah Nyapa to kok melu-melu iki? Aja kowe iki nyapa to kok dadak nyambung rono wis didik. Lah melu-melu lho, Mas. Melu-melu urusane awake dhewe Wis ngono ning kene kuwi. awake dhewe goncalan iki lho. Malah kayak pasangan munyuk gandulan. Apa to kowe? Ngono ya. Berlimpah berkah selalu. Alhamdulillah. Amin amin amin. Nano ayo. Cepat diberi momongan. Jangan banyak-banyak. Putra putri. Putra putri Si yang Ande lumut. Kowe kok tak suwek contongmu lho kok, Sok. Mentolong Putra putri. Putraku Iya. si Ande lumut. Terus wae iki anu ki. Ora nyambung. putra putri yang Baik. Monggo langsung dados gending. 14 ke anu wae. Ning dindi aja nganti diculke tetep digondeli wae. Oke. Wis penak. Kene karo kono lah. Nah, Nah, Nyai apa to? jangan kali limbuk to. Iya. ayo. Ane ke pasar aja tuku cipir. Aja samar yen ra tak pikir aduh Dik, aja kuwatir. manuk gagak asoy. Koi, koi, koi. Ana kadal mangani roti. Endang tak budal aja digondeli aduh Dik, aja digondeli. Akoi. Kacang kembang kedele elae gelopak glape dadi gawe yen pancen dikarepake Yaut. ayo Sikat. Eni. Yo.
Gading Mas Glodok. Pak Di, matur nuwun. Mbak Prigel, Mbak Proborini. Nggih, Om, yang terima luar kasih. biasa ini. Mas, kersanipun kecakup dalu niki. Inggih. Karena keluarga dari luar negeri. Ya, dari Singapura. Biar lebih akrab, biar lebih dengan keluargaan malam hari. Nggih. Diaturi sekejap nggih. Monggo. Siap, nggih. siap, siap. Gini. Monggo, Mas. Sini. Ayo. Please welcome to state. Ini. Oke. Japada nelongso jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ula tojo peteng yen dikongkon yo sing temen rek ayo rek mlaku ning tunjungan rek ayo rek rame-rame bebarengan cak ayo cak sapa gelem melu aku malam minggu golek kenalan cak ayu come here Wes kingko jo. Nggih. come here Wes jo. Go. yes Wes bejo tenan kingko. good Ini bos, ini suatu kinten. Jadi saya itu menaikkan beliaunya berdua. Ini bahwasanya kita harus bangga sebagai warga Indonesia. Iki ya wong Spanyol to iki. Masa Spanyol wireng ini. Kok dudu to? Lah malah sing sitok kok Kamboja iki malah. Siap. Yes. Thank you. Sekedap Adik. Sekedap Adik. Pak De, Adik sekedap. piye iki? Sisop. Oke. Siap. Moga ngriki. Nah, oke. Oh, gitu. Siap. Thank you very much. Yes. Loh, sekedap. Saya ingin bertanyakan Oke, enggak apa-apa, sini aja enggak apa, bentar aja. Bentar. Nah, oke, ya oke, Ya. siap. Nah, ngriki mon nggih. Sekedap. Oke, yes. Loh, yes. Yes, Sekedap. cerundul. Sini sebentar. Nggak apa-apa, Saya ingin nggak enggak. Saya ingin bertanya sini sebentar. Iki ngeten lho, Bos. Jadi itu Good. saya itu bangga bahwasanya budaya wayang kulit ini pemirsanya ada Ya dari luar negeri. Iya. Ngono. Sing Duk. Ngeten lho. Dadi wong luare seneng karo budayane awake. Alhamdulillah. Saking Singapura ugi Iya. rawuh. Understand and speak in the Java? No. Where do you from? no. Where do you from? Where do you from? Where do you from? Spanish? Yes. Oh, Spanyol. Mic-nya cedak aja. Yes. Where do you from? Spanyol. Spanyol, yes. Thank you very much. Oh, what is your name? Yoshi. Yos. Hah? Oh, Yos. Yes. Kamto. Ngawur ya, kamtoy blatik sapi semua roto kok. Waduh. Kok iso. Piye ya nek teko, Ya. Mbak, transiten dulu, Mbak. Oke. Sini. Sopo nek ngarani bocah ki sapa? Kakaki sapa to? Lah, kakaki sapa to? Brother. Sister apa? Sister. Bahasa Jawa bisa? Jawa. Oh, Jawa. Tekono, ini putranya ya? Putranya? Anaknya Mr. Yos. Iya. Pakai mic, Kak. Oke, betul. Oke? Baru tolong tanyakan ayah, baru pertama kali ini nonton wayang kulit, tolong tanyakan ayah. Apakah baru Yes. Pakai mic. Oh, bahasanya pakai bahasa sandi. Pakai bahasa sandi. Oh, berarti dari Spanyol. Kapan nyampe dari Spanyol, Mbak? Kesini? Nyampe kapan? Oh, nyampenya minggu kemarin. Pulang Ya. minggu depan. Oke. Yes. Thank you very much. Terima kasih banyak. Sudah senang terhadap budaya wayang kulit. Mudah-mudahan sehat selalu. Mudah-mudahan pulang ke Spanyol tidak ada halangan apapun. Selalu lancar, selalu sehat dan panjang umur. Oke? Tekono. Thank you. What do you like and the tradition? What do you like? Art wayang? What do you like? Oke. Yes. Thank you. Thank you. Tinggali. Duit.
Ana lho kuwi. Lah Ya, tak urus aku ngisi-ngisi ki lho. apa? Wong ki dhewe iki sebagai warga Indonesia, wong Jawa, aja sampe ngisi-ngisi. Aku mau ning buri wis omongan, engko tak tinggali. Masa ngisi-ngisi ngono ki. Tak tinggali. 200 saya, 200 saya. Kagak, no, thank you. Thank you, Mr. Ross. Yes, Thank you, yes, thank yes. you. Thank Ini you, yes, Ender yes. Seinden. Yes. Enden saya. Enggak apa-apa. Oke, Ender Seinden. Ya. Oke, yes, very good. Ender Seinden. Sesuk sindene ben gawe ning Spanyol campuran spaghetti ya. Sesok ki rencanane apa dijak ning Spanyol? Terima kasih banyak. Thank you, Mr. Thank you, Mr. Yos. Thank you, Mr. Yos. Thank you, terima kasih Mas. Ya. Sesuk amono Rencanane iki Imos oleh Loh. oleh bisian. Kurang. Oleh bisian kok Mr. Os. Ya. Rencana Ya, terima iki kasih. nggih karena beliau dari Spanyol. Iya. Sesuk Proborini arep bulan bulan April. Nggih. Arep dijak ning Spanyol. Alhamdulillah. Nggih apa, Mas? Di luar Banteng. Iki Pak samu yo Kan kono. beda iso. thank you. Thank you, Mr. Ross. Mr. Ross, terima kasih. Mr. Cok Midik. Goodbye, siap. Cok duduk. Thank you. Terima kasih besar. Bos, ngene lho. Pak, iki enten bintang tamu. Siap. Nggih. Si ono Mas Isih. iki kekuatannya dalam multi talentnya luar Betul. biasa. Nggih. Ono. Isih bocil. Ya. Sinten, Mas? Legit dari kota Sragen. Enten nggih? Alhamdulillah. Ya kene. Luar biasa. Oke. Ya, seperti. Ya coba. Endo. Seperti Mas. Yo, oke. Sepotan lho. Sip. Oke. Sir. Thank you. Soy. Aoi. Hota. Oe. Oe. Ao. Asoy. Boy. Asoy. Boy. Asoy. Asoy. Boy. Lo. Ae. Lo. Le. Alhamdulillah. Yes. Dok, Nggih. Jos. Nggih. Om bangga karo sampeyan. Nggih, matur Biarpun nuwun. bagaimana pendidikan tetap dikejar, Nggih, seni siap, Om. budayanya tetap dipertahankan. Generasi penerus pesinden ya iki. Alhamdulillah, Nggih, alhamdulillah. Ya. Nggih, Ando tak takon do. Nggih. Tesih sekolah nggih. Tesih. Oh sampun sekolah berarti nggih. Nggih nu. Oh kelas pinten? Kelas gangsal SD. Kelas gangsal SD. Nggih. Oh, wis pinter golek duit. Lah iki ibuke ora rekoso SPP bayar dhewe kok. Lah, Wis nggih. bayarane wis. Oh, nggih nggih. Kena nggih nggih. bayar SPP. Terus bapak kali ibu nggih nderek wau. Nderek. Bapak sing lanang, Dok. Ya, Bapak ya lanang tapi. Oh, lah iya ya. Oh, ala kita yo galak, kita galak jang iki. Galak. Om Tolek. Lah iya ya masuki bapak ki lak ya sik tetep. Bapak ya lanang Lah bapak iya ya. wedok. Lah iya bener oh yo Sik, tak tekon ando. Piye, Bapak Pak? kerja enten apa? Bapak. Piye boleh ngomong? Loh. Loh, Wah, lah iki ora san njaluk ibu, awakmu kudu Nah. kendel, Dok. Ayo jajal. Iya. Bapak nyambut. kerjane Pak En apa? Ibu saya. Anu, pengacara. Kok advokat? Oh, advokat. Iya. Ibu saya kuwi ra reti ya maksudnya apa kuwi? Pengacara kuwi ra reti iya, piye iya. wi? Pengacara itu ya pelindung hukum Pelindung juga, hukum. Iya, iya, membantu advokat, hukum. Terus ibu kerja enten apa? Anu, berias manten kare penari. Oh, Apik. Dadi Iki ibuke penari. perias manten, bapake pengacara, engko nek umpama wong golek perias lan bayar, bapake sing gawe pengacara. Sing nglindungi Sing hukume nuntut bapak. bapak. Oke. Ya. Sip. Ono. Pak, tak nyeluk sapa? Iki to, Mbah. Nyelok aku anu bajul. Ayo. Tenan iki. Kae wae kae, Pak Lekmu kae, Ayo. Pak Lek ngono lho. Anu lek. Nah, ngono. Sampean Lek gundulmu. Lah sapa? Hei, penak Pak Lek, kowe iki wis diundang ngono lah ya apik to. Ya paling ndak ki om. Ayo. Alah rupamu ya jeding ngono kok dadak Om. Ah, Pak Lek. Anu. Nah, Sik, penake kok arani sapa wis ngono. Belakang kowe. Bahaya. Lah. Sakarepmu sapa? Ayo ya lek ae nano. Ya. nah, Lek sampean ini ndek bengi ora turu apa lek? Loh, lah Lah ngopo? mripatmu ireng gini iki ireng bianget ngono lho. ini nduk pancen Om iki
turunan panda. Oh. Ya prindapan ngono lho niku. Bocah ki nek jeli yo ngene iki. Apa jujur apa enake? Nggih, mula niki menjaga Iya. kondisivitas Kondisi. lho. Awake Fisik, dijogo fisik, tenan fisik, ngono lho. ya. Ngono. Coba, Nduk. Nggih. Nggih. Iso nembang? Sakit no. Kalau- Kene kok mek apa nek gak nembang? Syukur senene bocah ya. Maksude lho. Lah Iki iya. ketoke umur 20 wis randi tangga iki ketoke. Galake rami Kita iki 20 piye? 20 randi tangga. Selawe tahun rabi seminggu pegatan. Maksude apa ya? Dua lak uramu mau iki. Orang Jawa kok. Paringono Nah. bebungah piyayi pingko, Iya, iya. Nduk. Nggih. Seneng Iya. aku ya. Nembang Nembang apa? apa bungae piye? Anu kowe ono apa ya? Ben wong kene iki ben seneng terus. Ah, paringono tinggalan, paringono Oke. tinggalan. Ah. Duit Ah, senduk legit asli saking dalemipun Sragen. Sragen. Nggih. Desanipun Desanipun Pilangsari. Pilang Sari. Pilang Nggih. Sari. Teko kene mau pilang jam. Gak ngerti. Kayak pirang kok iso. Paringono tinggalan bebungah utawa tali asih Ah. nganggo swara, Nduk, nganggo Ah, swara. nggih, nembang nggih. Ka akrobat. Sek to lek kon niku lho. Nesunek. Nesunek. Yo ning kene iki yo lek wis gawe klambi ngene nggih jare iki nembang, Nduk. Nggih. Tapi ta Lek. Sek to. Jane aku selain nembang yo enek neh. Apa, Nduk? Apa, Nduk? Awakku ki iso muter-muter lho. Mosok lho, Nduk. Gak percaya. Nduk, iso Mutere gawe mutere apa? piye, Nduk? Mutere Mutere gawe apa coba coba. Oke. Gocek sik lek. Eh, Bocah ana sok mikir. Gocek ana kuwi lho kon aku ning gocek. kene ngerangkep aku ning kene. Dadi stand mic lho. Sik muter ke piye, Nduk? Hati-hati, Gawe hati-hati, ringan Nduk. ora? Gawe ringan ora? Niki ki cejakno. Oh alah dadi stand mic. Hati-hati. Iki Ngerangkep. Rada maju, Nduk, rada maju, Nduk. iki bocil Rita iki duwe ajian. Iki deloke ning ngapa ning omah to jan iki? Iki ning ngene talang. Ning talang, tenan ya. Iki kan kosong ya. Ya, kosong. Delok ya. Heeh. Sek gosek, Mbah. Sek nggih, Mbah. Sabar. Aja cedak-cedak banget. Iya. Kok orang men iki. Heeh. Wo tangane diubengke. Lho. Lah ya ampun tepuk tangan kaya ngene iki lho bocah. Nek duwe Luar biasa. kelemasan tubuh ngene iki. Ayo njajal tanganmu ketoken. Mbok menawa Ketok matamu. kaya iki. Takon Coba Nduk, sampean lihatkan mriko Nduk, dilihatkan mriko. Kono, Nduk. Iya no. Yang mersani Kene tak betake Om kene. Coba nah. bocah iki Gen dudoke yen tanganmu kuwi luwes lentur, Jojo. Ana keajaiban. Heeh. Ana Ayo, tanganmu mau kepiye, Nduk? Plek. Iya oke. Iki ora ana anu lho ya ora ana apa-apane lho. ora ana balunge. Coba puter, Nduk. Ya, satu. Sik. Gangsaran. Dul, gangsaran dul. Ya. Tak. Nah, was. Sirep. Tak. Ya. Siarno to. Loh, Siarno. Loh, kepiye? Loh, tepuk tangan kaya ngene iki lho, jajal. Kono, Nduk. Wah, masyaallah, mlayu Nduk. Tanganmu, Nduk. Bocah iki tau melu sirkus kok saiki yo. Wah, kaya ngono kuwi. Oh, udah eneng sing iso sak donya iki. Liyane iki ora enek. kosong. Nah, kae lho, siji lho. Plek. Tangan dipinter-pinter di pluntu-pluntu nek iso. Siap, Nduk. Pas. Alhamdulillah. Oke, tontonan ini memang menghibur, moga Loh, rempangsamu kayak pasar malam. Tak tuapu ini kok iso. Kene Nduk. Ini lho, Nduk. Cahyu. Ini lho. Wah, apik, Jan. Anu ya, Nduk. Kelemasan tangan tuh memang butuh proses ya. Mboten. lek tangane Bayi niki. Kawit kecil nggih bayi. lek tangane lemes aku ra gumun. Apa? Bojoku ki ya ususe lemes. Wis gak tau klebon apa-apa. Rayu kali kok iso. Sampeyan karen jajal lek. Karen jajal lek. Lah, gak iso, Nduk. Ume baru wis tuwek. Tahu ngene kok kecedhit, sesuk tanggapan kok boyo wis medhot. Jane iki sing klitik sing ngendi sing kluthuk sing ngendi to? Kritik iki, guduk iki. Lah iki Mas Masudi. Lah. Oke, iki lek klitik. Guduk. Oh, iki kluthuk. Masa guyu kowe? Ya. Loh, wani kowe. Ani.
Iki Om Kluduk. Iki kluduk. Iki Om Kritik. Klitik. Nah. Berarti klitik sing gendut, kluduk sing awake guru. Nggih. Iya. Oh iya. Pinter bocah iki cerdas kok mangsane. Tembange gawe gending apa tembang saiki, Nduk? Jeneman. Oh, cocok wis jos. Hebat. Jineman apa, Nduk? Jineman uler jaran. Iki jos. Ular kambang enek kok iso Jerman ular jalan iki. Jineman Mendes. Nggih, Mendes. Mendes Wah, enak, Mendes. Niki tesih ajaran nggih. Oh, lah. Nggih mboten napa-napa cah. Pangestunipun. Iki lho ajaran agek dek wingi tenan iki. Masa Nduk? Hmm. Ada pernah tak ada. Ada pernah. Oke, ke kameran ya? Ya kamera ning kono, kamera ning kono, sing ning kono Ada ya nek. berapa kamera? Engko lek ra kuat, engko lambekan tangan. Aku kaya uji Oh, nyali. kau ya kok. Nyaline wis diuji ya iso. Pinten, Lek? Dudono nggonmu lek dudono nggonmu. Kian desluas yen sinawang sa selai hai Yuh, ya kemenya. harus dong namanya juga Mendes. Sing marahi mundak 200 sing ngene iki lho. Ya jare ya Raya Mendes kak. Ngomong. Meneng sik nggih selak lali aku ki ngomong. Anu melu kowe kakek aturan. Ya saya tak. Kurang ede. Akarya sang seme seripat seripit tindake marati ayu tulus sing ati janji ora balen jani Yuk. Ngene mau pas iki Jineman Mendes baksone metu mau pas iki pas. Enak. Wayang golek-golek eder riwari. Ya. dasar nggih Sakarepmu. dan iki lele jaluk di candak tali gocene teuteng tenan iki jaluk ki Iki jane sindel apa gento iki jane. itu dengar sak kabeh Kok dengah-dengah. yen dengar bosone wong Jadi Sragen nek niku sok koyo kutuk ngono merusui dicandak terus Tali gocine teuteng dlosor bocor. Berarti candak tali gocine Sret. teu tang. dlosor Lara lho. Teu tenan. sing sabar ya lek Sing marahi kowe no tang. gak apa-apa kok ya penting aku kan gak ngangkon tak tewu lho Wah, gayane nek omong terus karo nginang ngene. iya no harus kemayu tahu nggak sih Iki Wandane. ketoke iki bocah iki ya campur ngalem, campur nesunan. Sing ngalem ibuke pas gawe, bapake pas nesu ora keturutan. Mesti kok kene iki mesti dalane. Ayo. Dia serlencer kuning ngemu kiring. Cepat meneh, Mel. Ya cepet tole, iki jaluk dia pakai tole iki Oh, ngono. candak tali gocine. Teng tak dilat ndasmu. Tak tewu tenan kok. ah keluduk ngerusui ae kok. Pindah. Pindah masih nang ngeling. Ampun Kok ya enek atekan. Bocah ki nek ngalem ini ki abape nggih mik kok. Abape diwe mik lho. Sik ta, Iya. Tak sakarepmu. Aku kelingan anak. sik to lek. Kiwas yen ngandika luas jiwate yen ngalire raluwati mencotake sapa bae dolan
ngulon, melayu ngulon. Bocah ki penguasaan panggung Harus entuk kok. penguasaan panggung itu harus. Nah, Jenenge apa, Lek? Blacking. Apa? Blocking. Ya blocking. Blocking. Ya blocking. Ini mau jane mau pas iki mau. Nanan. Oh, aduh Allah. Nan, iki pas kali kita ngene iki. Iki terus no, langsung menek ini. Nah. Masamu klarapno apa kok? Mendes kenis kenes nenis kenas kenis Jasmane ngelik ya teko. pacaane regel mujiwati aduh endah bregase sinangeling kapribadene ibu yen jumbo lahir Tepuk tangan untuk adik kita. Legi tangan legi. Jan luar biasa. Saleh nih sampean nembang wis apik, iki mau aku langsung oleh saka anu, iki nek kenang-kenangan saka Mas Marsudi. Apa kuwi? Katen bat. Ya apa? Duh, bocah cilik kadang-kadang ini saya umpuk menawa kan anu nggo resik-resik ngene ya. Kenang-kenangan ke Mas Marsudi, katen bat nggih. Iki tenan. Loh, Biasanya wong nek nyawer duit lho. Enggak katen mbajane. bocah cilik kelas 5 ki ora oleh nyekel duit, nggih. Mergo sik kok kadang-kadang sampean kan sik nyun sang ibu to. Nah, Enggak sih nganggo duitku dhewe. Lah dalan. Wes kwer piye? Heeh. ini berarti lek wis duit, berarti sampean wis duwe duit dhewe. Berarti kan ora butuh duit saka wong liya. Nggih. Wis cukup to? Ya urung. Sampean tau nyekel duit 1 juta belum? Tahu. Tahu berarti ya wis ra usah ya. Lha tek ngono. Wegah aku ngono kuwi. Loh, kudu gelem aku ngono kuwi. Yo kemayu men to iki. Nggih, matur nuwun. Iki sing ngekek sapa? Mas Marsudi. Mas Oh, Pak Dalang. Pak Marasudi to. Kluthuk kuwi lho sing wae aku ora kok kowe wong cah cilik. Jenengan. Iki sing bener sing ngendi ngono lho. Mas Marsudi, iki mau tak jukuk saka jero kotak kene lho pokoke. Atake engko ngene Mbah Marasudi engko. Ya. Ya kuwi kagungane Mas Marsudi. Iya. Pancen lekmu ki ngawur kok iso. Lah iya ta. Ya kono nggih sarapan anakmu sesuk. Anakku panganane ngaure kok anakku batang tikus. Makasih ya, Nduk. Nggih sami-sami le. Sri Tanjung. Wah, Sri Tanjung. apa iki? Nah, Napa, Mas? Siap. Belakang. Panjunan Sri Tanjung. Hah? Sri Tanjung. Walah. Prahmen ngono to? Rahmen. Bah, tak kira sampean iki. Toprakan rumiyin. Tak kira ki sampean ngapane naskah. Lah kok Roro Sri Tanjung iki lho, aku yo kaget to. Oh, jenenge Prahmen ngoten to? Nggih. Lah terus panjenengan badhe dados rol. Ala kula ten mriki kok. Lah kok si dapat Ayo sampean kok. sidang-sidang. Dadi apa aku? asih dados. Ayo nek ditetep. Aku iso. Ayo. Lo dadi napa jajase? Manut. Sido paksa. Heeh. Terus si Tanjunge sinten? Tanjunge Goleke sing apik tenan lho. Iki tak jak ngetoprak tenan soalé. Proborini. Oh ya wis, ora apa-apa. Wis, Kluthuke mban. Oke. tutuk ban. Bojomu telu ya? Lho, ya. Ya. Robo, Terus? Hani Kusuma ki dadi abdi, Heeh. terus apa jenenge iki? Prigel. Prigel dadi abdi. Ya oke, siap. Yo. Kentonganmu tuk. Ya, kentongane wis, ndang. Tak Ndi? ladenane kene. Si Tanjung. Kaki wirine si Tanjung. Hei, si Tanjung.
Tanjung. Tanjung. Yen nganti Tanjung. Si Tanjung. Dawuh katimbalan Kang Mas. Si Tanjung. Yang Kowe iki kapane, Tuk? kowe iki lho kok mbok kentongi terus ki mandeke kapan? Terus dialogku karo bojoku iku kapan? Heh? Kita lek mengenal. Yo mengenaki disuwuke. Eman-eman lho. Lho, tok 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 lagi suwuk. Eman-eman. Lah ngopo? Kadung cinta karo kentongane yo. Lho, wong kentongan kok cinta iki lho. Kentongane wedok iki. Kentongan kopring kok wedok. Wedok. Kadang ana wedok pi to? Gitu. Edan iki. Bentuke ya apik. Iso. Ayo. Tenan. Di Tanjung. Ini. Dawuh katimbalan Kang Mas. Ing papan kini aku bakal niti pirsa marang kowe. Apa kowe bener yen wis sinisian marang Gusti Prabu Sladikrama? Kowe pitik kalkun iki. Kok nangis? Sing aku. Wong wedok iki lek nangis yo. Mas ora kok. Saking beseseke dodo ngempet lho. Mbok sesek dadane lho. Wong wedok ki dhewe-dhewe kok lagekane kok. Kaya pitik kalkun. Si Tanjung. Dawuh katimbalan. Ing papan kene sakwise aku ndak utus dening Gusti Prabu Sladikrama banjur keprungu yen kowe wis cecaketan marang Gusti Prabu Sladikrama. Aku saya suwi kok wedi. Aku bojoku malah demit. Nangis sing enakno lho ora. Aja jijik ya nyanyimu. Oh, Kang Mas, Si Tanjung. ngendikane panjenengan niku Yen ngendikane panjenengan menika boten leres Kang Mas. yo kene ora bener. Boten. Ing papan kene sakwise kapapak para bregadianing nayakaning praja banjur mangerteni ana palapuran sing ora ngepenakke ning talingaku. Kowe wis tumindak setting Si Tanjung. Bojo mbok seni langsung stroke. Aduh. Stroke. Boten Kang Mas. Tresno kula namung kelan panjenengan Kang Mas. Si Tanjung, Dawuh Kang. coba kowe noler ini. Kedadian sing kaya mangkene iki bakal gawe wirang pun Kakang. Nanging becik kowe ndak pundhut garwa. Nanging njur nyoreng kawibawanku ning kadipaten iki. Boten leres. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki leres dalam Si Tanjung. Lah niki Ah ngapunten menika dina Jumat waya sok mekar menika. wong toprak nggih, toprak kok utang bang plecet ki ya ngopo kok iso. Ketoprak ora tau main. Ora sangge kuwi kok iso. Si Tanjung, Boten leres Kang Mas menika. sepisan maneh ndak takoni kowe kondo bloko ya Si Tanjung. Boten leres Kang Mas. Tresno kula namung kalian panjenengan. Kandamu aja goroh ana ing sak pangarepanku. Boten menika saestu Kang Mas. Si Tanjung, Nggih, dawuh. ndak rewangi tumpahing ludiraku mbelani ana ing kadipaten. Ember. Nyapok rusuhi Anti pecah. Kuwi kok ae kok iso. Aku ember bisa deh. Bakul ember ketoprak kok iso mbok ganggu bakul sember barang. Ayo. Kentanganmu. Loh, urung. Si Tanjung. Dawuh
Jawa Kang Mas. Bisa aku menehi pangapura marang kowe ing dina iki mapan panggonan ana ing papan iki. Nanging sakwise kowe ndak takoni gelem kandha panane ndak penehi pangapura ya Dajeng Sutanju. Kang Mas, Kepiye Dajeng? menawi panjenengan boten percados kalian kula ateges panjenengan inggih boten tresno kalian kula nanging kula tetep tresno kalian panjenengan ngendikane panjenengan kula boten leres menawi kula gandeng kalian Kang Mas. Sila hati kromo Kang Mas. Sutanju. Boten leres. Ing papan kene kowe ndak takoni kowe tumindak sedeng apa ora? Boten Kang. Kowe tumindak sedeng apa ora? Boten Kang. Piye? Kayak pencak dor. Boten Kang Mas. Yo kene kowe ora gelem pondo bloko. Ampun Kang. Kowe tumindak sedeng apa ora? Boten Kang. Kowe tumindak sedeng. Yo kene kowe ora. Kowe. Hei, Ampun Kang. hei. Lemu gocek iku bablas kene. Hei. Asem iki. Iki sinyale pas ape. Si Tanjung. Ing papan kene kowe bakal ndak wenehi pangapura sepisan maneh ndak takoni ya Diaj. Kowe tumindak sedeng ora? Hei. Dangao. Kowe tumindak sedeng ora? Piye? Hei. Yo kene kowe ora tumindak sedeng. Ya cok. Biung Ban. Biung Ban. Ayo. Biang ngemban. Tolong anakku biang ngemban. Gusti pun. Biang ngemban. Gopalau. Lelakan ke biang ngemban. Embane kaya bakul simpel pojokan alun-alun. Kowe minangka ndak wenehi paweling supaya ndak utus ngawat-ngawati bendaramu putri. Boten kirang-kirang anggen kula ngawat-ngawati Gusti Putri menika nanging menapa wonten Gusti Putri menika. Nanging kedaden Nanging karo panjenengan Gusti Putri menika boten tumindak sedeng. Nanging menapa panjenengan tak menika warna sakit terus ing mana kula. Ayo, kowe kondo blok. Bendaramu tumindak sedeng ora? Boten Gusti Pak. Kowe aja gero. Kula boten karo kula menika matur blokon dumateng panjenengan. Bendaramu tumindak sedeng ora? Boten karo. Tumindak sedeng. Boten Gusti Pak. Bendaramu tumindak sedeng. Boten Gusti Pak. Tumindak sedeng ora? Kowe jawab. Boten. Tumindak sedeng ora? Boten. Lara lo cok. Ayo, kowe tumindak sedeng ora? Lakune iki. Ayo, Sri Tanjung. Jawa Kang Mas. Yen nganti kowe goroh ning papan kene bakal ndak ilangke nyawamu kowe. Ayo. Ing nalika semono prasetyaku tulus lan batinku kanggo kowe. Yo gene kowe tumindak sinisian marang Gusti Prabu Salatikrama. Ayo si Tanjung kondo kaki kowe. Boten Kang Mas. Kula boten tumindak sedeng kalian Kang Mas Silahatikrama. Kula boten napa-napa menawi panjenengan boten percados nanging kula nggadahi pitungkas Kang Mas. Monggo panjenengan percaya kula sameneika nanging menawi ludira kula agondo arum kula boten tumindak sedeng ananging menawi ludira kula anyir
Kula tumindak sedeng Kang Mas. Piye? Monggo panjenengan percaya kula Kuwi kondo kepiye si Tanjung iki? menawi ludira kula anggondo arum. Kula mboten tumindak sedeng Kang Mas. Si Tanjung. Siji le. Le, siji. Belok. Ayo, nyeng selindro. Nyeng. Belok. Ah. Nek. Nah. Simbal, siswa budaya. Nah. Kok ora sangge tam-tam. Simbal tok. Betul gajah. Si Tanjung. Dawuh Kowe kondo yen lu digeram manggondo arum ateges kowe lak mindak sedeng iki sak banjure yen lu diramang nggondo amis ateges kowe tumindak sedeng Si Tanjung dawuh Kang Mas. ing papan kene ora ana wektu kanggo menehi pangapura marang kowe sineksenan bumi lan langit tinimbang kowe nyepet-nyepet timripat ana ing papan kene waspadakno Si Tanjung kowe luwih becik sumikir yes. Lah kok kosot ning kono kaya wedhus lanang to kowe? Yo gini kowe nangis. Tega panjenengan Kang Garwa. Gusti putri menika mboten tumindak sedeng. Apa wis gemer? Manuk gemak. Ora cengengesan. Apa wis kabeh kuwi bener sak kabeh kandamu? Sampun menika leres Gusti Patih. Garwaku yen kondo ludrane anggon tarum ateges ora tumindak sedeng. Menawi penyambet atos monggo kula aturi mirsani ludra menika anggon darem nomor ati. Gawake Nggih. Si Tanjung bakal ndak buktekke sak kabeh kandham jajeng Si Tanjung. Kowe kondo yen ludramu anggon tarum ateges kowe ora tumindak sedeng. Si Tanjung peluh wiwit saka dhuwur urung anggondo Si Tanjung Ladi mandap. peluh coba peluh Si Tanjung Sampun gondo dereng. yo kene mudhun ora gondo Ladi mandap malih cobi. waduh Sampun. peluh Sampun. Si Tanjung peluh Si Tanjung waduh Si Tanjung aduh Si Tanjung aduh Yacen Si Tanjung waduh aduh Yacen yo kene kowe tumekaning pati Yacen Kados pundi kahananipun Gusti Putri Gusti Patih? aku klat Gusti Patih. Dangao. jebelut dirane karo aku Si Tanjung anggondo wangi Menika ateges Gusti Putri menika mboten tumindak sedeng. aku kladuk Sawi penyan jumeneng. Menawi mangkatan Gusti Putri menika mboten tumindak sedeng. Yacen Gusti Patih. ayo dirukti Mboten beban saged. Utang duit saur duit utang puluh saur puluh utang mati saur mati. Ya mboten mati saged dengan kula. bajo Soko keri. oi teko karo aku Asli. Kita enek sing remadak gedike ndase. aduh wah cetok Yen pangapunten pamirsa. Kangge panglipur inggih menika dalam rangka sedanipun juragan kula kekalih. Monggo Mbak Hani Kusuma katuran jumeneng sawetawis.
Loh, mosok mati ditanggapne campur sari. Iki apa to iki iki? Sekali-sekali. Kok mati kok tanggapne campur sari. Sekali-sekali. Ora nek to kuwi, ora nek to kuwi. Masa perayaannya campur sari. Iki enek wong mati ki bangga mergo ngirongi jatah ngono lho dadi. Mangsamu. Yuk, Hani Kusuma. Sepate cah. Monggo. Sikat. Asun. Monggo kali Mbak Prigel. Mbak Prigel monggo. Oke. Ah, Bah, siap ya, Dek, ya. Berdua. berdua kali Mbak Prigel. Ya, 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 Sepot. Dados. Ya. Oke. Ya. Dani karo Nduk Prigel. Wis Nggih. iki karek seneng-seneng. Ya, wae, Mas. Niki wonten serat cobi kula waca rumiyin. Monggo. Heeh. Saking Mbah Min, Oh, Mbah Pengkol Min. Kidul. Nggih. Ah, nyuwun gending serampat minggahe Karangkates digarap tayub. Nggih. Ah, siap munggah Pak Dalang suwun. Nggih. Wonten malih Bapak Paring, Ibu Soni, dukuh tengah Desa Pengkol, nyuwun gending lagu Podang Kuning Sambel Kemangi, matur suwun. Wonten malih request lagu tuan rumah, Bolo Pawon Nggih, dan Pak Noni apa Pak Nani niki. Pak Noni. Nggih. Pak Nani, setunggal nika nyuwun Lali Janjiku. Nah, kaping kalih Uler Kambang, kaping 3 Caping Gunung. Wonten malih sugeng dalu nyuwun tembang inggih menika Podang Kuning ninggal katresnan ugi gerigis bokong semok Nah, pas ugi niki, sabar. Pas calon niki, Ingkang Pak. nembang kedah Prigel. Wes. Nggih. Saking Pak Wandi matur suwun. Nggih. Oke, menika dipun Ah. jangkepi. Hani Prigel niki termasuk sinden sing multivitamin. Dados Multivitamin. sing sembarang iso ya lho. Multi talenta. Multi talenta. Lah ngoten lho, tapi nek ngombe vitamin. Dadi sing mbok pinangkan iki kan mau wis to kalem-kalem. Saiki bebas ki grigis apa anu? Ayo grigis wis Grigis saja ya. Grigis. Grigis ya. Ya, karo Hani, karo Hani, karo Hani. Dani. Nah, nanti nggih diparingi katembut napa mboten? Oh, gak katen bat, Oh, katembat.